Kayak Pak Ustadz biasa ndongone iki ngucah ingkung. Nah, Pak Rawi tandang. Sia. Pak Rawi tandang. Endi lek sagi gak ketok lek sagi. Oh lha kuwi. Lah, lek sagi. Loh, iki. Aduh, alhamdulillah. Iki arek adoh iki, arek Ambon. Ndang ja, diwangi ja kuwi dak anu ja. Sip ngono ja. Sing cilik belajar. Liyane lho tuwek-tuwek. Sip. Iki Pak Ustadz ngedom ingkung. Ya wis blenger ya. Ketua ranting nanti ketua ranting. Kumat. Waduh, ora kebagian ingkung. Oh iya. Yo. Nam, halo Nam. Ya, Pak Rawi tandang wis. Iki Pak Rawi tandang gelis iki insyaallah. Nah, ini kapten. Namanya Kapten Wagiman. Sing enak ya segone to. Nah, ini kapten. Kapten Bindian. Kapten Suboso. Gimana tak napa, Bon? Pertama Bisa. Dan tak dumne wis anu dah. Sing anu dah. Wis gak kakakku to ini. Jadi bukan ini. Aja. Ojo akeh aja, cukup dah. Engko tambahane aja. ada kosan pindahan Pak Barawi. Putih-putih kan enggak kan? Iya. Banyak. Kerdus ya? Terus gitu putih-putih kan? Oh iya betul. Aku ya sini sampai Pak Barawi tak. Lah, Tapi aku musuh kok kono ya. anu. Halah ora keringetan. Ki sampean kene anam. Penutup apa jenenge nandur gambah ben apik dadi. Supri kae. Becek wong, kuwi tak didene Supri. Iki Kapten Wagiman iki jenenge. Ini ya becekan gitu. Becekan. Becekan sesuk saya kisi kenduren. Genduren. Betul. Wah tibake ya pinter lho Pak Ustadz. Ngedom ingkung, gak ndungane tok tibake pinter. Ngedom ingkung ya pinter tibake. Apa nek kataman gak gelem ngedom deh. Heeh, ngakak. Gak gelem. Iku wancane kon ndungane sik kon ngedom. Dungane sing kedu. Heeh. Padahal ini lek kataman benak paling pro dadi 5 pol 6. Kalau kowe gak ketut bagian ono dicek. Rencanaku ngono ben. Karo Brutu sitok rada empuk. Ini anak Ambon nih. Buri wae ngono siji buri. Kae lho sik loro ngono. Erwin. Sibuk ya. Sepanang Erwin. Jadi ngedum sego apa pune ditutupi to, Ja? Aja tak dah. Tak yo wis. Piringnya nek buri lho piringnya. Gerak cepat, Bud. Ini kok di kamu to, Bud. Saya coba ngalaser